Bismillahirrahmanirrahim. Nun para rawuh kakung semono putri keparing matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Wa qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun al ayah. Dumateng para sepuh pupuh dan sepuh aji sepuh ingkang punika ing pangawas saha lebda ing pitutur dumateng para alim ulama kiai ingkang tansah ngulanggaring agami rinten lan dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang kula taati. Dumateng para pangemban pangembate praja satriyaning negari ingkang minangka dados pandam pandoming kawula dasa ingkang kinurmatan dumateng para bapak para ibu ingkang sami pinarak lenggah lan rawuh salebete pawiyatan agung ingkang manulya sumrambahipun dumateng para sederek kakung putri ingkang tansah kula tresnani. Palenggan menika monggo sareng-sareng mujudaken rasa syukur kita dhateng ngarsanipun Gusti Allah taala kali ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa panggih kita pikantuk rahayu wilujeng kalis ing sambikala tebih saking rupita saha kita pikantuk rahmat lan berkahipun. Shalawat lan salam Allahumma sholli ala sayyidina Maulana Muhammad. Mugi tansah katur dhateng ngarsanipun junjungan kita mustikaning bawana nenggih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, kula Bagus Prasetyo tinimbalan utawi sesulipun panjenenganing Bapak Haji Sukemi lan Ibu Suparti ingkang saperlu badhe ngawontenaken upacara pagi pinanganten ingkang wayah putri Sinambeting Wangi Kusumaning Ayudya Tita Alfiana ingkang sampun dumawa jatuh kramanipun pikantuk salah setunggaling priya ingkang dados pepujan ingati Sinambeting Wangi Raden Mas Bagus Heri Setiawan Atmojo Putra panjenenganing Bapak Musyanto lan Ibu Sulis. Bapak Ibu, kula ingkang badhe mbayangkari upacara panggih manten ngantos paripurna, monggo kita awali kali ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking panguwasaing Gusti ingkang murbeng dumadi nalika samono titahing Gusti ingkang asipat jalu lan pawestri ingkang sumedya netepi jejere agesang minggah alami bebrayan enggal ya minggah alaming madya. Gondo arum kang ngambar-ngambar ngepak ing sasana wiwaha nulya kawuryan teja kang angawuwung. Musike tambah sithik, Bro. Lato punika tejane sang pinanganten putri kang sulistya ing warni ana paribasan luwih warna kurang candra lamun cinandra. Musiknya tambah sithik Mas Operator. Alise kang jelirit langgal sepisan idep tumungging tawang mripate kang aryep damar kanginan. Yen mlerok kaya dene lintang kang alian pipine duren sajuring irunge bangir, lambe tipis untune cilik-cilik miji timun yen kacandra. Pinanganten putri Yayah Betari Kumorate kang mudhun saka kahyangan cakra kembang. Nalika samono sang pinanganten putri kang kadamping dening bapa saha ingkang ibu tumuju wonten ing madyaning kautaman nyaketi caketing bokor kencana wonten ing upacara pinanggih ya sasana panggih. Musiknya tambono sithik Mas Operator. Gon kupol. Lato punika sang pinanganten putri manjing wonten ing sasana panggih ingkang pangajap mapak ingkang garwa nenggih pinanganten kakung kang den tresnani. Sinebeg cinarita gantya kang winur seta lato punika candrane sang pinanganten kakung ingkang sampun samapta wonten ing gapura pawiwahan ingkang minangka badhe dipun papak dening Suba Manggala ya cocok lampah nggih menika Diayu Jeng Siti Sundari, Honda Suzuki Yamahawati
Ingkang minangka dados manggalaning yuda ya cocok lampah ya suba manggala. Lata punika sang pinanganten kakung sampun mlebet wonten ing saklebeting tarup agung. Candrane sang pinanganten kakung saya dangu saya caket. Saya katon saya cetha ugi saya angalela. Sudah bos. Candrane sang pinanganten kakung ingkang bagus pasuryane Yayah Bathara Kumajaya. Busana pinanganten kakung mobyor abyor pindha busananing Nalendra Kang Prabu tur merpawani pating celerat pating cemlorot pindha tatit kang asesiring. Lengkeh lampahi sang pinanganten kakung tumuju wonten ing madyaning kautaman nyaketi Bakor Kencana wonten ing upacara pinanggih. Lampahi sang pinanganten kakung wiwasardula kang kalopan ya macan kang kaluwen merak kasimpir gajah kang uling satindak kendel satindak mangu. Lato punika sang pinanganten kakung sampun manjing ugi wonten ing sasana panggih. Sinawan netra dene Kang Putri Giya kumlawe astane pinanganten Sarimbit Giya ambalan gantal punapa kang den balang wujuding sura tumuras gondang kasih saking pinanganten Putri Gondang tutur saking pinanganten kakung sinambung upacara aliru kembar mayang. Kembar mayang napa to aran kembar menika padha mayang tegesing ati. Kembar mayang kang den beta Jaka parara Jaka lancing rara tegesi penuh merawan. Sampun paripurna palenggan menika badhe ngaying upacara jinawat asta. Upacara jinawat asta anamung nuwun dhateng Gusti ingkang Agung mugia pinanganten kekalih jodhokno bandane, jodhokno atine, jodhokno rejekine manunggalna tresna. Mugia pinanganten kalih dadosna keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma li bainahuma kama alafta baina wa azam wa umiyawa wa li bainahuma kama alafta baina Yusufa wa Siti Zulaikha. Wali bainahuma kama lafta sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijatul Kubra. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair walhamdulillahi rabbil alamin. Mangkono tong sang pinanganten putri simpo sangat jigi temanten kakung kang wujudipun sungkem Kang Mas. Kalau dalem ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandaping pepodo nggih Kang Mas. Ya diajeng tak tampa puji pangestuning Kang Mas we tanpa nono ya Dimas. Monggo Kang Mas katuran apa antiga Kang Mas. Pecah ponang antiga tapi pecah tigan. Pecah ponang antiga ngagambaraken pecahing keluarga tegese sampun boten gantungke diri marang wong tuwa. So pinanganten kakung kedah pecah nalare, pecah pikiri dadosaken wiji dadi sinambung dening Kang Putri badhe basuh sukunipun ingkang kakung. Sang pinanganten putri baso suku ingkang kakung minangka tondo.
bekti pangabektine ingkang putri dhateng ingkang kakung nggih garwa dalem. Nggih raka dalem kang den tresnani uga pinanganten kakung resik badane, resik sukertane. Mugi aja ana kala kang tumama. Mugi piyang minanten kakalih paringana rahayu, rahayu slamet kersaning Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun purna kumlawe astane ingkang putri. Cinanda ingkang kakung ayo kini dajeng inggal jengkar gandeng karo Kang Mas ya Dimas. Jenjing pinanganten putri perlambangin junjung derajat ingkang garwa. Ingkang garwa niku kedah dipun junjung derajate ana paribasane garwa iku aja mung dadi pembantu ning kedah dadekke ratu ana ing sajroning rumah tanggane. Ananging ingkang putri kedah ngiteri ingkang kakung. Perlambanging ngiteri ingkang kakung menika garwa yen sampun dipun junjung derajate kedah saged nutupi kekuranganing keluargane, nggih nutupi kekuranganing garwane. Wonten paribasane sae lan awon maju munduring keluarga gumantung marang wong wadon sampun purna. Candanya dicoro ingkang Bapak Sukemi lan Ibu Suparti badhe paring unjuk dhateng putra kekalih kene nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tak paring unjuk banyu panguripan ya tirta Perwitasari kanthi pandonganing bapa mugi sliramu sakaloron gampang golek sanguning urip uga sanguning ibadah ya nggih. Kantosan ingkang Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Kene nduk tak paring unjuk tirta mahening suci kanthi pantunganing Ibu mugi sliramu sakaloro wening manahmu suci badan lan suci atimu ya kenduk. Ya Nabi salam alaika
punika apa cara timbang pangku nggih bobot timbang. Mangudas wonten yang ibu Pakne ya Bukne. Kados pundi bobot timbanging putra kalih menika Pakne Bukne? Yen tak timbang tak rasake arek loro ora ana sing abot uga ora ana sing enteng. Mulai dina iki wis ora usah dianggep anak mantu ya Bu. Lah kados pundi Pakne tegese dianggep anak dhewe kabeh. Direngkuh padha aja dibedak-bedake. Sampun paripurna. Kiringgir tak wini sudo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo tak lenggahke. Tak dadekne keluarga kang apik, dadi keluarga sing becik, nadyan to mung sedalu tak dadekke ratu, nadyan to mung sedina tak dadekke raja. Allahumma li bainahuma kama laftabaina, dadekne keluarga kaya dening keluarga wa azam wa umi hawa langgeng kaya dening Nabi Adam lan Ibu Hawa ya nggih. Sepisan maneh dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah kebak barokah ya nduk tole Allahumma amin. Candhake ngadicara. Upacara kacar kucur sepasang pagrayu. Ngaturaken upacara kacar kucur. Punapa ta werdining kacar kucur Mas Pecis Raja Brana. Ayo kene Dimas bebanene Kang Mas Tamanana ya diajeng. Sampeyan saiki wis dadi garwaku, sampeyan wis dadi gentongku diajeng. Welinge Kang Mas dadi gentong kang gemi, dadi gentong kang primpen pinter nata blanja. Nek ana sisane blanja aja lali sedekah. Nek ana sisane maneh ayo ditabungke diajeng minangka awake dhewe kudu pinter nabung kanggo sangu besok tembe mburine Dimas. Monggo Kang Mas. Lato punika sang pinanganten sari ingkang badhe titip bebono dateng wayah ibu, monggo Kang Mas panjenengan nderekke kula. Kanjeng Ibu kula titip bebono saking Kang Mas nggih Ibu. Kene genduk tak tampane anggening sliramu titip bebono nggih. Muga dadi bebono kang barokah. Injih Bu matur lembah nun Allahumma amin. Wis kana bali maneh marang kursimu genduk sampun purna. Sang pinanganten wangsul malih kursi gading. Sang pinanganten sampun lenggah anggana raras maling kang kakung bagus Yayah Bathara Kumaja ingkang putri Sulistya ing warni pindha Betari Kumoratih nadyan to ayu-ayu ning renek sing gelem guyu ki piye jane. Ten, mesem to. Mbak, guyu to? Ya ngono. Lek guyu bapak ibu melu seneng. Candhake ngadicara upacara pesta raja ya gembel bujana utawi dahar kelima. Monggo Kang Mas katuran panjenengan dahar saantawis rumiyin. Sampean dhisik sing dulang, Dek. Piringe aku sing nyekel. Guyu to, Dek, aja mbesengut wae.
Boten Kang Mas, bismillah sik diajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Dirasani Dimas. Injih Kang Mas seco sanget anggen kula dahar monggo katuran panjenengan piringe cepeng Mas. Heeh. Janggutku dicekel ya diajeng. Injih, bismillah sik lho Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Kados pundi Kang Mas, enak tenan diajeng anggen kumaem. Ketoke luwe tenan bojoku ki maem ping pindho. Aku ki jan ndredeg lho Dek, sikilku obah-obah lho. Napa kok gemeter wedi nang sebelah sampean ki jane sapa? Oh menika nggih umating Gusti kok Kang Mas. Sapa jenenge Dek? Siti Sundari Honda Suzuki Yamahawati. Lho dawa men jenenge gadah dealer. Walah alhamdulillah sampun purna. Ayo diajeng. Sampean cekel. Nggih langsung kemawon monggo. Banyu apa to Mas iki? Banyu pantat Dek. Jalukane dalange kon nyusani yo Mas. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun paripurna anggening dahar kelima. Mangkono sang pinanganten saribit jebeneng ikang badhe minangka pineng paring panghormatan upacara tilik besan nggih papak besan panjenenganing Bapak Haji Sukemi lan Ibu Sumarti mandhap mapak besanipun nggih menika panjenenganing Bapak Musyanto lan Ibu Sulis. Monggo Bapak Ibu mandhap mapak besan nggih. Mesem to lek yo ngono to. Aja tegang. Aja karni lho teman. Monggo Pak dipun bapak kali bapak, ibu kali ibu dijak minggah mriki nggih. Heeh, ibu di depan gandengan. Nggih. Heeh, monggo. Kalih keluarga sami gegandengan. Rerangkulan minggah wonten ing sasana rinengga, nggih sasana pinajang. Yo. Sampun dilepas sembahnya Mas Nganteng, Bang Nganteng. Tole bagus kene ngger. Monggo Kang Mas kula lorot rumiyin pusaka panjenengan nggih Kang Mas. Bagus, titip pusakane Kang Mas tulis dika Gusti sing ngati-ngati nggih. Saha nglukar sendal utawi canela ingkang dipun agem. Duh Bapa Sudarma kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dhateng panjenengan nun tambah donga pangestunipun nggih Bapa. Ger tak tampa ya nak puji pangestuning Bapak kanggo sliramu tanpa nono ya Nduk. Sing apik anggone omah sing becik dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah ya wong ayu sembah nun Papa Ibu.
Kula ge ngaturaken sungkem kunjuk ya tole tak tampana puji pangestuning ibu kanggo sliramu titip anak wedok ya le. Injih Bu matur nembah wis kono ganti marang popo sampun purna gantosan. Ibu jimat kula pepunden kula swargi kula panjenengan ibu kula ingkang putri ngaturaken sungkem pangaboti kunjuk nuh tambah donga pangestunipun nggih ibu nduk tak tampa ya ngger puji pangestuning ibu kanggo sliramu tampah nono ya nduk wong ayu budaya keluarga sing apik sang ayem kang tentrem sakinah mawaddah warahmah ya ngger amin ibu sembah nuwun bapa. Lagi ngaturaken sungkem kunjuk ya toli tak tampa nak puji pangestuning bapak kanggo sliramu tanpa nono ya le titip anak wedok ger injih jejodohanmu mung dadi jodoh sakinah mawaddah warahmah jaya wijayanti rahayu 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 dadi langgeng ayem tentrem seneng sak lawase donya nganti swarga amin amin ya rabbal alamin sampun purna. Leng-lenging driya mangu mangungkung kandungan rimang lirlena tanpa kanen. Budhe kula ingkang sowan ngaturaken sungkem pangaboti kunjuk dhateng panjenengan minangka panjenengan sesulih ibu nggih budhe. Dun tambah donga pangestunipun le tak tampa bagus puji pangestuning budhe lumantar saka ibumu tanpa nono kanggo sliramu ya tole injih budhe sembah nuwun. Pakde kula ngaturaken sungkem kunjuk minangka panjenengan sesulih bapa ya nduk tak tampa ngger puji pangestuning Pakde lumantar saka bapakmu wae tanpa nono dadi keluarga sing apik wis angkaloron ya genduk tole muga sakinah mawaddah warahmah kebak barokah ya ngger amin malih Pakde matur nembah nulis kono ganti marang budimu sampun purna gantosan. Pakde kula ingkang sowan ngaturaken sungkem pangaboti kunjuk dhateng panjenengan minangka sesulih bapak Pakde kula tambah donga pangestunipun panjenengan le tak tampa bagus puji pangestuning Pakde lumantar saka bapakmu tanpa nono sing apik anggone omah sing tanggung jawab tenan ya ngger padheng nyambut gawe padheng ibadah sedekah aja lali ya injih Pakde matur nembah nun. Budhe kula ngaturaken sungkem kunjuk ya genduk tak tampa puji pangestuning budimu kanggo sliramu nduk nol injih sepisan maneh jejodohanmu muga dadi jodoh langgeng ayem tentrem seneng sak lawase donya nganti swarga amin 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 ya rabbal alamin sampun paripurna. Bagus, pusakane Kang Mas Dole. Gegarane wong akrami tutu banda tutu rupa among ati kawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel-angel kalang kong tan kena tinombo arto. Sampun paripurna Bapak Ibu ingkang manulya sedaya ingkang tansah kinurmatan upacara panggih manten sampun purna. Ngaten dumateng Bapak dan Ibu kula sampun nindakaken pakaryan upacara panggih pinanganten ing sonten menika sampun kalampahan boten wonten halangan sawiji menapa.
Dene juru pangadi salira katindakaken dening Mustika Salon utawi Mbak Tania Salon saking Dusun Seragi. Juru foto katindakaken dening Sundel saking Gendeng nggih. Ngaten. Mbak Bile utawi audio sound system Rama, audio sound system saking Dusun Sugiwaras utawi Wono Asih nggih. Nggih bile panjenengan sami badhe nindakaken utawi ngersakaken ingkang kula kasebataken saged berhubungan langsung kalian audio sound system Rama audio nggih. Nggih bile kula mboten kata lumpen, mboten piyambakan. Nggih menika dipun minangka pranata adicara katindakaken dening Raden Mas Bagus Prasetyo badhe nun pamit dala kadang kula. pun Mbak Siti Sundari. Mbok bilih wonten tuna lepatipun anggen kula ngayeng upacara panggih pinanganten kula sakadang nun agunging samudra pangaksami. Wonten sisip sembiripun kirang nuju prana kula sekarimbit nyuwun gung samudra ingkang saageng-agengipun. Boten kata lumpen kula akhiri sekap semanten. Sugeng pinanggih sanes wekdal akhir kalam. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantos pinanggih ing